Asmara Raksandrina campur sari yo kemana-mana ayo gendong ngendi Pak yo direm sik ambekan ngono ya Pak ya. Direm ambekan ngono. Aku iso ngerem aku. Hah? Biyen aku iso ngerem saiki blas ora iso ngerem. Dol wis dol. Lunya. Bahasa Jawa lunya ki apa lunya? Lunya. Niki napa? Mau Mas sinten Mas? Mas Robet. Mas Robet pundi? Ora enek meneh Kok aku mau piyambake lewat ya ora gelem dipapak kae. Oh iya. Wah nika teng ajeng. Endi? Mas Robet teng ajeng. Pripun iki Mas? Gubluk asmarane pun medal lho. Gubuk kok gubluk.
goyang kalih kula, Mas. Ayo, Mas Robert. kasih. Pripun? Ayo lanjut wae sekarang Oh, ngono. penikmat suaramu. Catetet. Ih. Mbok Ayo, ah. orang mau itu mbok kaipit. Ayo Mas ngono kuwi. Mbok kotomonone ke yo. Apa? Ora. Bre Mas wis kok. Lanjut. Lanjut ayo. Saunduk maneh. Catetet sajroning ati kata luntur saya Gubuk asmara sampun. Sampun. Pangdutan saking